ana bocah bagus nyedhak ana pertapan Tegal Wlingi begawan Eko Ceroba. Sapa kang dadi asmamu Raden? Sengkawan. Sinang guting awangi asmaku Bambang Saronsari. Bambang Saronsari. Tebak kok ana warsane begawan Eko Ceroba napa? Kene sang begawan. Abot-abote aku iki nulung marang kanca rawangku. Kanca rawangku duweni mungsuh. Nanging umpama tak tulungana dhewe aku ora bakal cukup. Lah butuh rewang. Mula tak jaluk kanthi ikhlasing penggaling sang begawan Eko Ceroba. Gelemo nulung aku sabiyantu marang aku. Lah sing kudune kok tanggung jawab iku pandhita utawa prajurit saka ngendi dadi mungsuh bebuyutanmu? Ora ana liya wong kang wani rusak wewangunane iki ora Badranaya semal. Saka negara bumi gresong jurang miring Prabu Hesti Kumara lawan begawan Drakala Dewa. Nah nek kaya ngono aja kanthi kesuwen. Ayo padha nindakno sepi ing pamrih rami ing gawe sabiyantu tolong tinulung marang sepadha padaning titah. Yen kaya ngono karepe gawan Eko Ceroba, ayo bebarengan nanding ana ing negara Ngamarta sapa kang ngrungkepi klampe sing bali kudu diwasta. Cundolo gawe ringking sepodo padaning manungsa nista penggawe tindak laku ayo adep para begawan Eko Ceroba mumpung durung kawiyak kemisinan sapa sejatining sliramu kang seneng gawe kapitunan po wani lawan begawan Eko Ceroba sida tak sentak nganggo ngelmu anjang-anjang kumayang kan mari yen sungsang bledhok ragamula wong elmu kenuru agen ngono kok mungsuhna begawan Eko Cobrone dudu mungsuhku aku urip thank you.
Sure.